ke kemarhanau krida hangat kiraping sesaji siraing maisa ulumadi lumarap pengabdian mataning sasana pandhapi ageng kawas tinggal sang sobo panggolo jejuluk panjenenganipun Bapak Haryo tenang sinata paru-paru ing marhanau krida hangat kiraping sesaji kekelaman jenggot mataning sasana pamen Estri mana dalu disedya hangun ngendah edining swasana utamaning sasana marang kaos tinggal pinangka sesepuh panjenenganipun Bapak Paiman Hadi Paratama inggih kinarya Sangkaledya tanggap pring sasmita meminta nukane Gusti ingkang marga kawasa dirga mendak kala seminggah dirga mendak kala seminggah sumedyaning ayun lumarap ing sesaji siraing meseng mangke badhe katur tumanduk wong mring redi merapi pangat sampai sedya para kawula kepareng hamapan wonten saking hal doko merapi mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng nespara pinaringan hayu hayom angayom ana jroning lumaksana pinangka elangan beksan bedaya hangajab hangarak kridaning para geng marhanau krida lumarep mataning sasana pamelengan ora namlanap numpa kokul para geng marhanau krida hangandi sesaji bisa mangi kemarang badhe kapapan sampun kastaraken wonten mataning sasana pamelengan para geng marhanau krida pinangka pangarasaning kiraping sesaji siraing maesa inggih menika pakurmatan panjenenganipun priya bumi ing kinarya angasta jejebeng upusaning nagari ing parentah desa Lencoh Tanulyan panjenenganipun Bapak Lurah Sutarno angondi ukurane santos sesaji inggih samangke badhe kasumpan donga rahayu saged prayagung tamu sadaya kaos tinggal para ing marhanau krida kinarya sang sapa manggala hamepanaken sesaji sampun uga rampe ingkang mangke kepareng badhe katur wonten mataning sasana pamelengan